Mosok janji-janji tok ngene. Tulung ngono aku po, Bang. Beberapa anu kayak kesempatan. Loh, aku ki ping pira nulung kan, Bang. Wis koyo ngene iki opo? Yo sakek waktu rong dino, mosok ngene terus. Sik kurang yo opo? Yo opo Kang ning ngene iki to? Sikat tae. Sopo kulo jono, Bang? Aku duwe anak bojo, Bang. Loh, masih aku duwe anak bojo, Kang. Bojoku malah loro. Hah? Ya, gak perlu kekerasan ini lah Mas, gak apa-apa lah. Ngono lho. Ya cuma dia sing bener ta. Oh, sawo koyo ngene. Ono apa, Cak? Bengok. Aku gak ngerti kalah main iki, ya. Lah terus sampean dadi preman ngono ta karep. Iya, aku preman. Lho, ojo ngono preman iki, Cak. Perlu gak wedi iki, Cak. Wah, Cak. Cak, ojo melo. Cak, ojo melo. Sampeyan kok melo ngono ta? Iya. Iki masalah iki, iki duwe. Masalah. Bapak punya utang. Ya iki semoyo terus ya, Mas. Mareng ngejak preman koyo ngene. Terus semoyone kapan? Jane dino iki, Bang. Tapi kalah semua. Terus selama ini sudah pernah mencicil apa belum, ya, Mas? Dulu. Wis ngeten mawon. Nggih, omong tok iki, Pak. Ngene niku sampean tak sanggup. Oh, sanggup. Sampean duwe apa? Sing bayar apa ngomong sanggup iku, ha? Sanggup wae lah kalah kene mangga dadi tetap. Lah terus emang ngisak preman opo maksudnya? Lah yupit bantu lempet diwangi wong kae. Yo gak iso yo. Iso gak iso. Oh, tambah ngepetak. Kali Pantai Surabaya.